Ing sawijining dina ana raja kang adil lan bijaksana, asmanipun Prabu Tapa Agung. Prabu nduwèni putri ingkang asmanipun Putri Purbasari lan Purbararang. Prabu Tapa Agung bingung amarga nganti saiki durung nemokake pewaris tahta nggantekake dheweke. Prabu Tapa Agung ngimpi didhawuhi ninggalake istana lan maringake tahtane iki marang Putri Purbasari. Anakku Purbasari Purbararang Indrajaya rene. Jangan paling ayu tenan anakku iki. Jadi bakal aku pakai tokoh iso ngrusake kerajaan iki. Yaitu Putri Purbasari. Orang Indrajaya, aku yakin yen Purbasari iso ngrusake kerajaan iki. Apa kowe kabuten Purbararang? Boten Rama, kula Saya ngomongno ing kerajaan iki yen Purbasari saiki wis dadi ratu. Purbararang, emang gue terima jadi ratu malah Ya ora, wong aku nang barep wis dadi malah Purbasari. lah iya lah dijual Purbasari orang pantas jadi ratu Iya, kudune kan aku wong. tapi ya aku ini dia lagi jadi ini koyo kabeh rakyat itu mau jadi Indrajaya, sing paling bagus deh, sing mantep Mas. saya tadi dari basikon Ayo. Purbararang lan Indrajaya banjur nglakokake kekarepan kang ala iku. Purbararang lan Indrajaya marani ing omahe Mbah Dukun kanggo njaluk ramuan sing bisa nggawe raine Purbasari boreh. lawan ya Purbararang Indrajaya dengaran mene ana apa? ngeten juga gua jadi untuk pakai Purbasari minggu takut dulu ini Oh, terus apa yang bawa orang yang gue aku? Kalau aku tanda jadi sama penasihat kerajaan, Mbak. Ah, gampang lah ikut. Pasek nama bahasa ini ngombe banyak ngasih, Mbak. Gampang nih, Mbak. Ah, kali ya, kali. Aku janjimu. Wayah Purbasari mangan awan, ana dayang sing arep ngeterake panganan ing kamare Purbasari. Purbararang menehi perintah menyang dayang supaya menehi unjukan kang diwenehi ramuan saka Mbah Dukun marang Purbasari. Dayang. Dengan saya Putri. Aku mau ujian apa kalian orang Purbasari ya? Nggih Putri. Dengan saya Putri ini ujian lagi lagi kau. Atur suan Dayang. Nggih Putri. Akhire Purbasari mangan lan ngombe unjukan sing wis ana ramuan saka Purbararang. Sabanjure ngombe unjukan sing diwenehi dayang, Putri Purbasari ngrasakake gatel lan panas ing raine. Amarga penasaran, Purbasari banjur ngaca,
Purbasari kaget amarga rupane dadi ala lan ambune ora enak. Aduh, ini ambune kok ora enak ya? Sayang. Konten cewek ratu. Nonton apa nih, Bu? Ambune kok ora enak, basa iki apa? Mas ini suka kamar Purbasari nih, Bu. Oh ya bingung, ini ambune apa ya? Saya belok. Sebenarnya pasti namanya sahabat itu kan kasih lagi. Iya, pasti kasih lagi, Mas. Saya belok. Rupaku, ya apa bisa jadi kayak gini? Mesti ngapa rupaku dulu? Kalau mau ngetas aja mesti. Aku tunjuk piye udah penyakit pun keras. Kok bisa ya? Kok nyapa kowe kuwi? Rupane kok besar kok malah kaya ngono aku iki basa iki piye? Ini penyakit apa iki? Rama tak serius kalau boten, kalau boten puro naik Purbasari tadi nggak kalau akhirnya naik nggak keluar Kan tangan bener Romo, kula ki mboten yakin yen biasa hari niku sakit itu serato. Basari, oke yang mau penyakit kayak kamu dok. Lanjut, kawanan Basari punya alas saiki. Ngene iki aku dhewe ning alas, ora ana kancane, anane mung kewan-kewan. Kowe sapa? Aku lutu. Kowe menungso apa kethek? Aku asline manungsa, nanging aku kene dikutuk dening kancane bapakku dadi ketek. Kok bisa? Dawa ceritane. Aku Purbasari, aku diusir saka kerajaan amarga kutukan iki. Ngapunten Putri, kula mboten ngertos sampean putri kerajaan. Ora apa-apa lho, Tom. Nggih. Kowe gelem tak dadi kancaku. Nggih Putri, monggo nderek kula teng griya kula. Iya lho, Tom. Mak, kula wangsul. Oh, wah, iya lho iki sapa? Iki Putri Purbasari, Mak. Kok ayo temenan putri Purbasari iki? Saya kenapa kok kulitnya bisa ngene? Nalika Putri Purbasari muncul kaya. Oh, walah manut piye carane nambani Purbasari? Gawanan balik jatah resik nanging penyakitnya bakal mari. Iya Mak, monggo Putri. Iso pastianipun teng mriki. Wajahku. Matur suwun Gusti, matur suwun Lutung. Nggih sami-sami Putri. Ya Lutung. Nalika Mbah Dukun arep golek kayu menyang alas, Mbah Dukun ora sengaja weruh Purbasari lagi nyapu ing latar. Mbah Dukun kaget amarga rupane Purbasari wis ilang berehe malah luwih ayu saka sadurunge. Mbah Dukun agi-agi mulai menyang kerajaan nemoni Purbararang. Purbararang. Saiki raine Purbasari sayu meneh. Apa, Mbah?
sabanjure Putri Purbasari lutung lan ibune budal menyang kerajaan. Para keluarga kerajaan padha ngumpul ing latar kerajaan. Aku krungu yen ning kerajaan iki bakal dinongkake Sayembara. Sayembara apa iku anakku? Kula bakal ngawonake sayembara dengan ingkang rekomendasi tulis dewa bakal ditulis itu ing kerajaan. Papa panangan iku berlarang. Aku panjenenganku rambutnya Purbasari wis jaga. Jadi sing menangake Sayembara iki yaiku Putri Purbasari. Oke, apa yang cerita? Aku bakal lagi kalau Sopo, aku yakin mesin ini bakal menang. Aku mesin dojili udah beres. Kalau kamu tahu, Coba meneh nek ora tutung sing iki kuwi. Pate bergede dileni. kok mau tetap Mas Adi pripun malih kang napi. Kula nampa wantene sambung lutung panjenengan sampun saya kalih kula. Kula boten boten. Tapi tenan ya Mbak Yo. Iya, tapi tenan. Kok bisa ya? Tenang Cahayu bagi pesan aku. Lah, kowe kudu Raden Kamandaka sing ilang jaman iki. Sejauh Ratu Ki leres kula niki Raden Kamandaka anak putranipun Prabu Siliwangi saking kerajaan Pajajaran. Wis merasa seperti paling jam rakota. Akhirnya Kamandaka Donya apa kowe niki kene? Aku arep lagi diri nang iki barang. Jadi apa iku anakku? Kula boten boten bisa ngomong. Ana apa kowe iki barang? Ampun Prabu kula itu. Aku lebih dulu kerajaan di sini. Ampun Prabu pangapunten. Wes, aku ora peduli. Prajurit, kawanan iki menyang alas larangan. Nggih Prabu. Kebenaran iku lan uga kebencian padha akhire nggawa tumuju ing kabecan lan kemenangan. Jadi manungsa kudu bisa benteng hawa nafsu, aja sampe ngrugekake wong liya. Kabeh perilaku kang becik bakal diwales becik. Perilaku kang ala bakal oleh piwales ing tembe mburine. Pentingé duwe watak lan ati kang becik marang sapadha-padha amarga manungsa diciptakake ora luput saka kesalahan lan wis dadi kodrat manungsa yen marang sapadha iku kudu nduweni jembar ngapura. Sakliyane aja ngremehake wong liya amarga kabeh diciptakake padha lan manungsa ora bisa urip tanpa manungsa liyane.